Kowe arep ngopo? Kowe arep ngopo? Kantane serampat ya melu to, Mas. Oh, dadi arep melu joget. Lah mestine lah rene rumah sampe. Nek ngabani karo pemusik. Kaya aku ya, Mas, serampat, Mas. Lah ra. Nananono, nanone nonano. Kudune ya menyesuaikan sing loro serampate mesti ya melu kan beda-beda to le karepe aku karo mboke kaya gayaku kan wis mudeng karakter karakter jogetku karakter jogete mboke lah kowe kan kenapa kan lu mudeng karakter jogetmu ya kowe njaluk ngopo ya ora usah omong ya padha karakter serampat ki ya ngene iki lho beda wong aku mau wis kencan sak durunge kok awake dhewe ki rombongan lho nyuk rombongane wong kudu kencan dhewe-dhewe wong bayare wis kenapa dhewe-dhewe kok kuwi kencan ya kencan. Dadi ya nek kaya senendang kan mudeng karakterku, jogetku karo jogete mbok. Ya. Kuwi njalukmu serampat digarap alus apa kasar? Alus apa kasar? Ngomong. Mas, serampat garap suwuk, Mas. Heh. Garap suwuk ngomong kok angel ira-ira. Nek maksudnya kuwi garap serampat alus apa kasar? Ngomong. Ya, alus. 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 Alus, Mas. Alus. Alus, Mas. Alus. Serampat-serampatan ra njuk. Mati jalukmu sing cepet. Ora joget ra patek. Eh, jalukmu sing cepet. Cepet. Serampat cepet, Mas. Serampat cepet. Golek pangan padha golek pangan samplane kok tutupan sirah masane wae. Ya jeneng aja mbok walik nek nutuk ya nyuk. Nek nutuk sing iki gak loro, nek mbok walik danganane loro. Kok sak joget kok ya rebutan. Ora le rebutan wong jenenge wong ki ya ben gatuke antarane penabuh karo sing joget ki ya ben gatuk. Lah gen gatuk mbok ya ndingi ngomong gladi bersih Mas ngono. Tanggapan. Anu mangsane nek gladi bersih iki nek kaya kaya arepe. Lah wong rombongan ketemu ya lagi awan iki kok terus gen gotak gatuk. Mula kon ngejak terus gen gatuk. Ki awake dhewe sakon to iki wir. Nggih. Awake dhewe iki ndase nang endi? Awake komplit. Awane iki sowan daleme Ibu Sadiem. Ibu Sadiem. Ibu Sadiem. Nika nderek dedonga Mas Petro. Acarane iki ngunduh manten, Le. Heeh. Ngunduh manten Mas Anto Darmawan karo Mbak Rori Nurhalah. Rori. Rori Nurhalah. Rori. Oh, Kori. Sapa-sapa? Iki piye macane piye? Truk, kowe engko nang kene ngomonganmu kleru mosok Lori. Rori.
Rori. Rori Nur Salah. Gede wonge. Kulit dia tuh angel menurut cahawan. Kowe iki ora pengalaman. Piye? Lah nek sekirane angel mbok yo Nur Halah ngono tok wae. Lah engko disenyani sing jeneng ora ketut. Halah lah genah piyaine nang kene lho. Dari tetungo. Heeh. Kanggo penganten sak kloron, muga-muga anggone jejodohan iso nemokke urip sing ayem tentrem, murah rezeki, panjang umur, slamet wiwit donya nganti teko akhirat. Amin. Amin amin. Mula iki wong telu ndonga wiwit saka aku nganggo bahasa Arab dhewe-dhewe. Oh, nganggo bahasa Arab. Bismillahirrahmanirrahim. Barakallahu laka wa barakang alaika wa jama'a bainakum ma fi khair. Amin. Kowe ndonga nganggo bahasa Arab. Allahumma barik lana fi ma rajakna wa qina adzab. Kuwi ndongane wong arep maem ya. Arepa dadi manten sedina sewengi nek ora mangan ya keluwen. Mbok gak nyen ndonga nganggo bahasa Arab. Aku dari no. Bismillahirrahmanirrahim. Bismika Allahumma ahya wa bismika. Kuwi ndongane wong apa? Biar turu lho, Den. Eh, lah manten nek ora turu terus ngarepe wah, kan arep nadan juara arep manak kapan. Oh, sing penting ya turu ki terus engko lak proses. Oh, amuk mangan karo didongake tok e ora proses. Mula jenenge donga ki kabeh kudu mudeng. Donga ki maksude kepiye? Lah nek kaya aku ki lak kondang wong soleh, wong sregep ngibadah bab agama Islam wong sing tak rasuk. Kaya kerep salat. Halalah wingi pas poso aku ki ben-bengi nang masjid salat mesti ning ngarepe imam lho. Eh, kocok iki. Eh, wong jenenge salat ning ngarepe imam iki piye? Nek salat ki ya ning mburine imam. Aku mau, aku tetep salat ning ngarepe imam. Imam ki pemimpin salat. Oh, ngeyel. Sing kocok kowe. Oh, lah kowe ora tau salat ning masjid nggonku kok. Oh, nek alah mbok yo ngendi wae iki nek imam ki pimpinane salat, pimpinane makmum. Ketok kowe. Ketok nek wong ora pengalaman. Ora aku pemimpin salat ki jenenge uga imam. Jenenge Pak Haji Sugino. Lah, Haji Sugino ku ya sing dijenengi imam. Oh, kocok dadi urutan iki Pak Haji Sugino. Aku terus imam ning mburiku. Imam iki putune Pak Haji Sugino. Oh, lah kotrok imam jeneng to. Ora tamong. Aku yen nyoto pinter-pinter babakan salat. Heeh. Upama salat berjamaah. Iya. Iya. Makmum iki ana 10 pecis putih kabeh seragam pecis putih. Seragam putih kabeh. Heeh. Terus? Terus sing imame? Imame iki gur pecis ireng nenguk neng kono-kono piye? Ya usah to ya. Ya usah. Oh, gur beda pecis e ora apa-apa. Ya ora usah. Kok ora usah. Mosok makmum salat kok gur nunggani pecis nenguk. Oh, dadi ki mung pecis tok to? Pecis tok ora enek wonge kok. Dadi ki makmume ki 20 ki pecisan putih. Terus imame ki mung pecis tok. Imame ki pecis imame pecis ireng ngono to? Iya. Oh iya iya. Lah saiki nek pamane wis rampung salat, kowe metu ka masjid. Lah dalan ning dalan kuwi enek kirik dilatih sikil. Oh, najis ora? Ya najis. Goblok. Lah kok goblok to, Truk? Lho. Piye to kowe iki jane iki? Kowe mulih salat ka masjid ning dalan enek kirik dilatih sikil. Najis ora? Najis. Najis no wong. Ya ora. Ya kok ora piye to? Nek sikil ya nek jenenge kirik ki dilatih sikil. Ya najis kok iki najis. Ora najis wong sing dilatih ki sikile kirike dhewe kok. Alah mbok sikil motrok trote ya. Iki jan kurang ajar. Karo anggere ngrembug salat ki kelingan wingi. Ngopo? Salate kelakon padu mbek bojo. Lah ngopo to? Lah kok iso? Gara-gara sepele. Aku lak bertanggapan entuk bayar 1.500.000 sing 1.000.000 tak kekke bojoku sing 500 trekake dhuwit lanang. Oh, mbok singgahke dhewe. Dhuwit mau tak singgahke dhewe tak simpen nang nggon pecis. Pecis ireng kaya bapak iki tak nggo. Lah kocap aku lak kulino salat jamaah. Iya. Pas maghrib aku imam bojoku makmum. Pecis tak nggo. Kocap pas rukuk ngene iki dhuwit 500 iki jeglok. Oh. Aku mbatin nek aku njupuk dhuwit salatku batal. Ya genah batal. Nek ora tak njupuk engko mesti didisiki bojoku. Ah terus. Lah kok tenan pas sujud iki bojoku mbrangkang. Jikok dhuwit 500 ki mau. Ah sing pekok ya kowe kuwi. Lah kok pekok? Dhuwit 500 mbok ya dijikok sik ya. Eh salate batal. Baleni. Baleni. Iki ya awak dhewe iki bar apa lebaran. Lebaran. Iki poso apa ya poso, Gong? Pengesumu posoku arang-arang. Kok poso arang-arang? Aku marai seneng turu awan, Den. Walah, iki kandhani. Kowe iki ketoke poso kok dolane nggon aku kae lho. Jam 3 kok madang kae piye? Dadan ngono kok. Lho, kae adan ngasar lho. Adan ngasar. Dadan ngasar karo magrib apa beda? Padha kok. Eh.
Lah wong aku poso niku ngadan madang. Awite poso madang aku. Lah iki ngomong-ngomong masalah adan. Apa sebabnya wong adan kok dibuntet kupinge? Gen banter suarane. Ya. Goblok. Ben goblok. Tekan suarane ben tekan. Mergone wong adan dibuntet kupinge kuwi nek dibuntet cangkeme suarane gak metu. Gini kon aku buntete cangkeme ya banter adane. Kok iso? Kaset tok, Mas. Kurang ajar. Ngatur panipun sik. Iya, mergo saking akeh acara, sebisa-bisa awake dhewe karo playon. Aku ki mesake Mas Bayu protokole. Iya. Mumet. Mumet ki ngetong bingung sing ngarepe ki kok. Mumet koyo gendang dimiki. Nek ya cucuk lho iki. Piye? Kene randang madeg-madegi. Heeh. Panganan sing ngetoni nganti ping pindho entek terus. Lah iki nyejope mung job mangan. Lah iya, awake dhek mau mung mangan. Peloke nemas. Luro cinemo. Lumonam turu. Eh. Nek pitu karo loro iki pira ra turu? Oh gak turu. Lah bocah. Dawa ngayu. Alah-alah bojo gandrung karo aku to gonggong. Sesuk wae awakku ra patek penak tenan. Gusti Allah wong digandrung iki lho. Eh, mangsane nek urung suntik ngono ki ya marai meteng lho, Pak. Ije isa ta kowe? Eh, piye to? Ya Allah. Lah, padake aku ki awer Bagong ijane wegah. Lah ngopo kok wegah? Lah, ndek bengi kanggo ning Mboyo Lalimu cedak bandara kono. Lagi teko nusuk anakku wis diawol ping 4. Lantang Mbak Yumu lho. Alah wong kuwi diawol ya. Lah terus piye diawol ke piye? Aku menengahe. Kowe iki mbok santai iki disuting lho. Disuting karo putra usaha. Lah ngopo? Ngawol mbayar kok bengok-bengok. Ya kenapa? Ya kena mbayar. Apa adake wanita murahan lho. Kowe iki kok Ning nek iki mau tak kaiti kok ning Sragen ra mungkin aku ndemok. Lah ngopo? Ditku tak eman-eman tembang ge mbayar kuwi. Engko mulih mampir wae. Mampir ndi? Jare nglangon. Ono wis diperbaiki ya saiki pindah. Ndang ngendi? Pancingan. Duh wong ayu. Pepujane ati. Kaya ngene. Awang nandangas. Moro diajeng kowe ngerti ya milih sinden sing galo Mas tresnaku mung kanggo sliramu yayi semono uga